Halo Besti, selamat sore ya. Ini aku di area Satin Besti. Tadi aku duduk-duduk di sini dan sekarang waktunya kita pulang. Gak tahu dah pulang atau kemana. Pokok manut-manut mereka-mereka. Ngono lo Besti ya. Wes seharian iki mau aku ngekek terus Besti. Gak ngerti. Enak sing diomongne ngekek lek karo mereka iki. Janoe. Iya sing ngono kuwi lho Besti. Nek ora ketemu ki yo kangen, nek ketemu wes kocak. Kayak kedelon kayak padha dolanan apa. Kayak mono nek bakul boneka ngono lho, terus mari ngono dekne beli padhaan. Beli boneka kesukaane dekne ngono. Ngono. Sik aku mau buat sampah. Ini nek pengen naik sepeda nek kene nyewone nek kene. Kene lah Besti lah ngono. Jalane ijo yo kuwi rutene. Ternyata area Satin sini lebar ya. Mesti ombo. Ombo. Iya ada banyak mbak-mbak libur di sini. Ada mbak Indonesia, ada mbak Filipina. Apa? Apa sayang? Itu ada daftar apa sih kayak? Api erek bungane rek rek. Sumpah iki apik banget. Tempatnya bagus banget loh Besti. Ini ada keren banget bunga-bunganya ini. Tuh kan? Keren banget. Enggak, jam dua. Enggak, jam setengah itu. Ntar penggawe foto-foto ke dia nanti balik. Ya kan lampu kan bagaimana? Tempatnya bagus banget deh. Asli tepungan ini asli oh balik meneh jana salah ke jana roh roh tapi pura-pura enggak Thank you.
banyu. Iki lho, iki biasane iki bunyi kabel ngono. Endi lho? Iki mak lampu ne bunyi. Oh. Iki lampu kabel kae sing mlebu. Kok gak ana iwake ya? Ora ana iwake. Ternyata Taman Sati ini apik lho. Tempatnya apik. Yo manuk elek ngoceh masalah. Bocil. Bocil. Ndang tenan. Ndang mulai, ndang mulai. Yo. Wis mbakku ngene iki to. Anu, lah Pak wis meteng apa to? Meteng karo sambung karo bojo. Lah wong aku gawene online ki anu. Wis meteng apa anu HP-ku aku. Ampet jereh. Enak to ngono kuwi. Tapi mbak-mbak pada libur naik kene kene. Naik kene naik ternyata naik sing jualan bakso, naik sing jualan apa ya? Apa mau rujak, pokok macam-macam mesti. Naik kono ini. Jadi mereka wis nggowo nganune dhewe-dhewe. Soale wis padha entuk boneka. Kekal aku ngerasa nih. Kalian pas kesel burung? Burung. Belum dong. Burung kesel iki. Burung kesel. Kita mah. Terong. Lah tapi kok nggenggeng ngono napa? Anu asma. Atur penapasan. Bangetan. Ngono lho. Ya wis ngono kuwi. Jensen. Iki memang daune wis anu ngono apa piye? Daune kok garing. Garing. Aku numpak bis iki ning kene. Oh ya cedhek. Aku numpak MTR. Aku numpak. Hah? Sebenarnya ini ndak. Wis ana pasti keseruan kita. Apa sih mundur? Sih mundur. Mundur apa jare mundur. Ya kan ligone kono apa ya oleh to kuwi. Endi to? Oh lho kuwi kosong, kuwi ngenteni kita wi. Nganu nyepaki iku tanganan kene. Iya, saya rong capek iki. Oh, belum. Mana ada saya capek. Saya kok capek. Ais. Padahal nyuwun gendong. Aduh. Enak to ngono kuwi. Padahal yo kene delok enak. Pengen diembang. Ya apa? Diemban. Apa kuwi? Diemban eman sayang. Oh. Sayang. Dikudang. Dikudang, dikudang-kudang ngono lho pengene. Hola.
ngarane bahasa anu dia apa dimban. Walah. Dimban nek ngono aku nek ngarane dikudang. Duduk dikudang, dikudang beda lah. Oh. Wah, iki paling anu yo. Ngenteni jam ngono apa piye ya ngono. Jam panggilan. Kayak ngono kalau mesti. Ya, mana tahu ya kita munggah. Wes. Wes. Bukan golongannya Ki. Yang mana? Masa? Iya sih. Mana ada di lo hangai. Ya hai ban, ya hai ban ya, ya tak sah ni. Oh. Oke, ni aku ada di sini. Capek. Apa saya cak? Piye capek enggak? Enggak. Tenang. Ya wis ngono kuwi. Ya wis ngono ya Besti ya. Iki leren dhisik untuk selanjut meneh. Ya wis ngono sik. Kan ono ning kene. Video vlog kali ini sore ini. Makasih yang udah mampir, makasih yang udah like, makasih yang udah subscribe. Bye bye. Assalamualaikum. Puasaan. Makanya kan kami ngarep ngono tak tenero no.